poin pulen rasane. Jajal nang omah. Gawe kopi disaring nganggo saringan teh. Jos rasane. Gawe kopi, guys. Nganggo metode filter alami. Tunggu deh. Mau lagi peng windu kurang bisa nih. Menggunakan perbandingan 1:15. Ini nganune ramasene tetap ada rasane, aftertaste-nya itu ngono kayak itu kan. Wis dadi kopine. Kopi filter nganggo saringan teh. Jajal rasane. Bismillah. Sanggas. Pedes, kecut, terus poin pulen rasane. Jajal nang omah. Gawe kopi disaring nganggo saringan teh. Jos rasane.